Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak dan Ibu sekalian, kita kembali lagi. Napa, Mbak? Napa, Mbak? Tenang kok, mancing-mancing kurang gambar ini. Yo, kita lagi pakai cobi. Gih, tak kuramu. Gih, gih. Gua harus jalur pari yang pun cerobong nuh. Oke. Gambar. Gih, sekedap deh, Mbak. Kita akhirin. Nah, Bapak Ibu sekalian, nggih, di pagi hari ini nggih kita kembali mengunjungi Mbah Suparni yang mengaku berusia 120 tahun dan hari ini masih menunjukkan sekitar pukul 7 pagi dan kita akan ya menanyakan tentang kesehatannya. Kemudian mungkin beberapa hal yang perlu kita sampaikan pada Suparni, terutama kita mungkin juga ingin menggali terkait dengan pantangan makanan yang harus dilakukan. Semua lah. Nggih. Pak saking kantor membayangkan kok di mana niku pun kantor kan. Oh, saya iki. Nika ninggali tetenger gambar. Oh. Kok ilang. Wujudnya apa niku? Tetengerene apa niku? Tetengerin apa? Hanikon apa? Oh, wah radio ini pejai mawon banyak buat nanti mirengke. Oh, RPKJ. Ah, mangke kula tumbas ke rakyat cara sengi. Gitu. Ah, gitu. Ah, mangke kula tumbas ke. Neng kula dilalah. Batu ini tak mboten ngerti satu mbah dewe tak mbah? Satu mbah dewe tak batu ini? Oke mbah ini kira wingi kula nate mundut ke mak-man apa nek si mbah niku onten pantangane tegese mak-em sing mboten purun mak-em apa? Nah niku kula pentingnya niku. Nah, niku ceritane apa sing pantangane sing mboten kersa dahar jenengan? Kula wingi niku nembe mboten kepenak. Nggih. Terus kula gake nganu cetek sing kula aturke jenengan niku. Nggih, nggih. Niku pun dipijeti bareng nganti rambah ping 3 mboten nonton kateke. Njuk ndelalah lare tanggulangin mantune rejek niku dadi jejan. Hampir keping tinggal tak 120. Oh, turun mantun. Oh, sehat nggih. Mari. Oh, nggih. Mbah nek daharan iki yo cara-cara simbah sing mboten kersa dahar napa? Oh, niku mangan sak pangan-pangan kula rambes dikok 5 dina kadang pindho. Ha nggih. Nek mboten nonton pantangane? Mboten. Tegese nek pamane oh nek tempe bengok mboten. Oh, mboten ngangge pantangan. Oh, nggih. Mboten nonton pantangan. Berarti tetep anu nggih, tetep sedaya kersa mboten masalah. Biasa mboten cirikan. Ha nggih. Nek nganti griki pring pindho. Griki pindho. Mboten tedha dang griki. Mboten mlaku obate. Oh, obate mboten purun mlaku. Paling supaya tetep sehat tok. Ora mbuh kepiye ya aku kok eram. Ha nggih. Ane nek sakniki sing dirawuhke napa ora wis sehat-sehat to? Wah, ampun. Wis mboten masalah napa-napa. Ah, pun sarapan dereng iki. Wah, kula mboten tau wis sarapan. Ayo le dar jam pinten niku mangke? Mangke sore napa awan nek ngomongan. Oh, nggih. Mboten ngemen-men ke cara tiang-tiang niku mboten. Ha nggih. Kula niku esuk gregasan itu janji pun nginang napa ndut. Oh, nggih. Okay. Juk ngombe wedang. Ah, wis ngombe wedang, wis pokoke wis rasane wis sehat nggih, Mbak. Oh, nggih. Soal panganan niku mboten agi-agi. Kulino jaman biyen ra ono panganan. Ah, nggih. Okay. Ah, nggih, apa napa men nonton ten pasar iku. Lah wonten pasar iku, ah pasare do rame pun. Pasar Legi. Ah, pasar Legi Krambilan. Nek niku pasare jane pun kriyen apa nembe mawon? Wah, pun nembe kriyen. Meng mboten dibangun nggih. Sakniki nganu didobel kok. Oh. Legi kalih paing rong dina. Oh, paingnya saged. Ah, nek kula kinten nek meng legi tok. Wah, pun dangu niku. Oh, betang nggih. Oh, enggak ya. Ya syukur lah nek pun. Kula niku mure 124 sakniki niki.
jane 121. Pun 121. Wae lah, wis apa bali. Mulane kula ten kantor Ngambarukmo. Mriko ya dijukuk bali dicerke. Nggih. Disangoni sak yuta terus kula nggih tuku kasur 250. Oh, nggih. Dan jane buta kali nek enten tamu aku. Sampune kok niku to? Nggih. Kan gorengke kahanane jaman biyen iku pripun? Jeneng duit niku jaman biyen, Pak. Nggih. Ndel. Nggih. Sak sen. Nggih. Sebinggol. Nggih. 5 sen. Nggih. Seketip. Nggih. Setali. Nggih. Setengah. Nggih. Ceringgit niku paling gedhe. Nah, sak iki ya sane ya 100.000 niku nggih. Nggih. 100.000. 100.000 dibanding sing ceringgit ta saniki? Mbok 2 juta men dibanding gye. Sing ceringgit teh. Wis kata sing ceringgit nggih. Wah ya jamane wis. Tenang. Jaman riyen niku ora wonten wong nyumbang setengah nek ora bangsa sing wong gedhe-gedhe. Nek mung kula cilik mun 15 sen. Ah nggih. Setengah niku. Oh, nggih. Nggih. Nggih kula lawuh. Ya. Nggih. Sekalian, ini demikian tadi Simbah masih dalam kondisi sehat. Kita menanyakan tentang kesehatannya, ternyata kondisinya masih sehat, bisa bekerja seperti biasanya dan sudah berkeringat di pagi hari ini karena dia bekerja apa untuk membuat tali tampar atau tambang yang menjadi pekerjaannya waktu menjadi buruh di tetangganya yang merupakan pengrajin. Bapak Ibu sekalian, demikian yang bisa kita sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.